Warung buka maneh sak marine traweh. Halo halo rek. Assalamualaikum. Hayo piye puasa hari ketiga lancar ndak? Sik kuat apa wis padha lemes kabeh? Oh iya, pertama-tama aku ucapkan selamat menunaikan ibadah puasa bagi yang menjalankan ya rek. Gak kroso ya rek yo, wis ketemu bulan puasa maneh. Cepet banget lo rasane. Rek diitung-itung kurang 27 hari lagi wis lebaran. Aja diitungi engko malah kesuwen rasane lo. Ya iki rek aku buka warung iki mari traweh. Jane sih isuk ya wis buka, mari ngono tutup beduk, lah buka maneh jam 3 sore, mari ngono tutup maneh, kabeh buka puasa. Camilan-camilan sik tetep jual, kaya sosis goreng, korndo karo mie jontor jual, tapi ya iku bukake sore. Lek sembako ya aja, saka isuk wis buka. Kaya ngene iki bar traweh ditulungi Pak suami buka warung. Iki ceritane aku lagi pingin banget maem korndo. Wis aku langsung ae goreng, tapi cuman siji. Pak suami jare gak gelem wis wareg soalnya mari buka. Mulai sore aku sembayang piye yo rasane korndok sing dilumuri coklat akeh banget enak paling. Lah kuwi ngono piye yo rek yo, dosa apa enggak mbayangno panganan poso-poso. Tapi incene saiki warungku sik rodok sepi. Sing jajan iki gak koyo biasane sebelum puasa. Biasane bocil-bocil iki padha teko kabeh, lek saiki rodok sepi wis. Angkane ku aku bingung pingin jual apa maneh yo sing kirane laris di bulan puasa. Tapi dagangku jane ngono yo, kadang sepi, kadang rame. Apa paling iki polahe sik oleh pirang dino yo posoan dadi sik sepi. Paling lek misale wis oleh beberapa hari rame maneh. Amin, amin. Rek sepurane yo lek misale videoku makan-makan duduk berniat iming-iming iki lho rek yo. Tapi jane korndo gaweanku iki enak lho rek. Apa meneh lek dimaem sambil nguasi dalan koyo ngene ndelok sepeda motor. Sepurane sing akeh yo rek yo. Neng kene iki Pak Su wis tak tawani karo aku rek. Gelem ora iki korndok enak banget lho, tenan aku gak mbujuk. Tapi Pak Su gak gelem, jare wis wareg temenan, wetenge kebek mau buka poso akeh banget. Wis dadi korndoke tak entekno aku dhewe. Mulai pertama aku jual korndok baru iki rek aku iso menikmati maem-maem korndok koyo ngene iki. Biasane kepingin gawe siji ae, kaping gawe tapi wis enek sing tuku, akhirnya gak sido. Ah iki mumpung sepi, santai-santai ya wis gawe ae lah. Deloken iku mozzarella sampai mulur-mulur lho rek. Ya wis ya sampai kene videoku. Urane ya lek kepingin enteni videoku selanjutnya.